dipuji pekerti neng pung nyandeng alon nganti rampung neng gung yen berkarya ojo nanggung neng gung batik cemol karya sing agung. Neng Kaliba siswa seneng batik sregep karyane tur api-api para siswa Kaliba wis ngerteni batik bukanlah sekedar seni. Batik mengajarkan sabar teliti sifat apik yen dadi budi pekerti neng gung nyandeng alon nganti rampung neng gung yen berkarya ojo nanggung neng gung batik cemol karya sing agung neng gung batik cemol karya sing agung. Karya siswa sing wis kondang terkenal obral esok tele sorene dadi tempe sinau boyo ojo dolanan HP tempe sedep di sayur mantep bumbune sinau sing sregepen apik bijine dolan terus mengko didukani simbang yen keset sinau jelas ora munggah. Dolan-dolan pas suruh kuwi ra apik beli luwih becik kek kowe mangkat sinau pinter dolan-dolan neng Kaliba tuku batik cemol karya siswa sing wis kondang terkenal obral esok tele sorene dadi tempe sinau mbok yo aja dolanan HP tempe sedep di sayur mantep bumbune sinau sing sregepen apik bijine dolan terus mengko didukani simbang yen keset sinau jelas ora munggah esok tele sorene dadi tempe sinau mbok yo aja dolanan HP tempe sedep di sayur mantep bumbune
terus metu didukani simbah yen